Antasena gawe kaget awakmu Ngamarta sowan tanpa tinimbalan. Sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan. Wah, caidan ning opo? Gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta. Sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo Kyaine Jodipati. Iya tak tampa. Yo tak tampa. Angka loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbala, Pakdi, nanging aku budal saka Karangkadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karangkadempel, kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan, nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakekne Semar mbangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayaning kakekne Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujulan usuli. Ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati didherekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayaning kakekne Semar. Monggo sejatine kakekne Semar ora bakal biniat ngembari marang Kayiwangan ya mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayiwangan. Nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kalawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati. Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar geris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karangkadempel geger, aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel supaya mundi pustaka Jamus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel, Pakde. Jlamprong wong edan. Ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol. Nganti wani bakal jugarake karo Pani Semar Badranaya. Barep Ana apa, Yai? rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karangkadempel.